Nek dandang gula gak iso disenggaki. Nek dandang gula halus kae. Nggih. Nek caping gunung kuwi iso. Nek dandang gula senggakane to, ganjel to. Sedaya manggih raharja kakung putri sepuh anem nyawiji mugi antuk kamulyan. Nyuwun tepuk tangan para kadang. Wah, luar biasa. Niki ngeten Mbak Limbuk. Nggih. Prasaja mawon. Niki niku kula damel ore-orean dituku 150.000 kali Pak Lurah. Niki wau. Luar biasa nggih, nggih, nggih. Dadi niki 150.000 dipun tumbas kalian Pak Lurah. Lah sing 100 kula nggih urun niku wae. Dadi kula niku wong ki ya wong jaba ya urun. Ning kula mboten ngomong-ngomong. Wis MC kok gembredek ki lho. Urune ikhlas ngono. Nyoh, balekke kaos. Kuwi kaose 200 asine. Ayo gek nyanyi, sing nyanyi Bu Kesi. Nggih, mboten napa-napa nggih, Pak. Menapa tembange? Anu ninggal katresnan. Oh, Winong lek niku Winong. Oh, Winong. Nggih, Winong. Ya nang. Aku ora wani ngangkon soalé. Nggih. Bu Kesi gen anu dadi bendara mawon teng mriku. Nggih, nggih. Kula matur karo Bu Kesi mergone dite sing nampa Bu Kesi ya. Ayo. Nampa det tok tugase monting ya ni. Nggih, manut Bu Kesi, monggo. Ya, Mbak Winong Nawangsih maju. Ayo, diaturake ninggal katresnan. Aja nganti ninggal katresnane piye padasan anggene tresna karo budaya. Ya, heeh. Ya nang, langgam sak rambahan terus dijaranke. Ya. Sik. Langsung jalan terus, niki tarian. Oh nggih, oh iya. Santai, Mbak. Sesama budayawan, sesama seniman tidak boleh saling mendahului. Pengrawit aja mbantahmu balik. Iya. Ya nang. Sing kurang gen putih. Niku, kurang siji. Kurang loro. Ya, wis nah. Wis. Bon, wis. Cek kurang pinten? Kurang siji. Meneng wae. 2 yuta kok jek kurang lho. Nggih. Pun ta? Sing rong ketok sapa? Sik, nggih. Nggih. Kok sik gen rata to, gen rata. Iki diuncalke kene. Sius. Ya. Kene to? Cius. Ya. Gen rata to kene? Heh. Pak Kiai kari, kono wae. Cius. Eh? Oh sik. Abahe ora sir nguncalne napa ngoten to, Pak? Pak Kirun. Apa? Mboten sir nguncalne napa kaya niku. Wong aku wis diuncalne job kok. Iki. Bolak-balik batal. Mboten sing putri-putri sesuk tak gawake panjang ae. Ayo tarik ninggal katresnan yo. Yo, oke. Yo, nang dados. Nangis sajroning atiku. Nalika vokal kor Pak Winong gen fokus joget yo. Hey. Ho. Hey. Ho. Winong Nawangsih saking Tulungagung. Luar biasa. Elok ta, Bah? Elok banget kados pundi kiyaine? Monggo niki sinten tambahan mang waoske, Pak. Bah. Tasih entuk tambahan. Pun ngoten nggih mengke niki wektale kula serahke jenengan sedaya. Nggih. Kula tak ningali keng mriku. Ngoten nggih, Pak. Nggih, monggo. Ngoten nggih. Matur nuwun nggih katresnanipun dumateng kula sak kanca. Kula tak nenggani jenengan teng mriku. Niki tugas kula rak mung tarian iki tok ta. Aku tak dongake sing rawuh panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Allahumma amin. Ampun ampun. Dadi pomo wayangan mboten enten sing nanggap, Bah. Angger Pak Setyo dirawuhke aman mendhi. Aman aman. Kan penonton ditariki kabeh. Ya. Masih Pak Sok Bayan. ben enake wayangan masih ora ditanggap gelar ning kene sing penting Pak Tri Setyo enek. Nggih. Danane digolekne ning jaba. Nggih. Ning ketika pendapatan tidak memungkinkan nggih anu. Ya sing nambeli kene. Lah EO-ne kan kiyaine. Pak Sri Setyo. Kapunten Pak, kan hubunganipun kalian bulan Muharram niku digedhekke sedekahe. Nggih. Nomor kalih santunan yatim piatu. Kula pun kantuk yatim piatu setunggal. Lho, nggih to. Sing meking niku. Nggih, sing niki. Lah niki. Oh, leres-leres nggih yatim piatu pancen. Nuwun sewu lho kiyaine. Niki yogane Sanggar Madangkara yatim sedaya. Niki pun mboten diakui anak kali mbok anu. Pun dicorek saking kakak soalé. Wis dicorek king kakak sedaya. Sampai ndelok rupane timbul niku mawon wis. Niku sak ngisore yatim. Yatim tapi mboten permanen ngoten. Nggih. Nggih, Mbah, kali manggenahke. Nggih. Nika panenane buah nika mengke dirucat nggo rebutan apa didum. Nika mangke mengke enjing-enjingan mawon. Nggih, mula kan nika mengke manggenahke. Nek khusus dienggo sajen gamelan, gong, sing nggo mulih sing ngegong. Nggih. Wah, niku terus gak gelem tanggapan niku. Nang pasar tur bakul nika. Sesuk sing wedok kon dasar nika. Nang pasar gedhe wingi. Kringgit benjing menapa nek anu napa niku pas mayang, mbok kula dihubungi. Siap. Nggih. Pun pirsa WA kula napa dereng? Dereng. Dereng wong kula mboten gadah HP. Barilang. Nggih nembah nuwun Yai. Ngaten nggih. Nggih nggih nggih. Terus mengke khusus setunggal niki Mas sapa? Mas Pandu. Mas Pandu. Nggih, mungkin nomor rekening mawon kirim kula ngaten nggih. Ya, Mas Pandu niku mboten gadah bank. Niku duwene bank titil niku bank cit niku. Engko aja-aja le dikirimke rekening listrik. Lah nggih, malah rekening telepon. Ngaten nggih, Mbah. Nembah nuwun, nembah nuwun Yai. Bapak Kiai, nun sewu menawi saestu menika nembe kemawon tole Pandu menika nembe pirang dina bar 7 dinane Mas Joko ya. Sapa bapak apa buke? Ibunipun. Bapakipun sampun sawetawis menika nyawun nyewune malan menika nembe kemawon bocah niku dados yatim piatu. Kowe besok ya ngono, upama aku kaya buke Mas Pandu, aku meninggal no ya tradisine Nahdlatul Ulama nggonen. Nggih tetep kula 7 dina nono. Kula bancake. Slameti. Slametana 7 dina kula slameti. Nggih kula slameti. 100 wis rasah. Lho kula slameti to, Pak. Gak sah kowe nusul ae. Cer. Nyusul kaya cah sekolah niku lho disusul. Nggih nembah nuwun. Oh ngaten nggih Pak. Nggih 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 tak dim kula tak dim kula. Panjang umur sehat walafiat. Mbah nuwun Bapak Yai. Kiai nggih pun lajengaken. Iki putrane. Nggih. Wis tak dongake dadi pejabat. Tasih komplit tok Bapak Ibu niki komplit. Sebabe teng dalem nggih mboten masak. Mboten niki kula dongani mawon mugi-mugi dados bocah saleh, ngalim, kederajatan, kebangkatan, karejekan kamunya akhiripun. Amin. Bisa dalang ngeten ya Le. Lumebaripun putra wayipun kang sami rawuh menika Allahumma. Amin. Pun monggo lajeng sing gumyak mawon, monggo sing gumyak mawon. Monggo medhun kalih lagune sing rada gumyak. Perjuangan monggo. Ayo perjuangan. 45. Nggih, mares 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 kula kalih medhun monggo. Lah mike nggih, nggih. Mike diasta nggih mboten napa-napa. Nggih, lumayan niki. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, pusara bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! Merdeka! Jas merah jangan lupakan sejarah, Pak. Heeh, omahku rak cedhak SD. Lha napa? Isu-isuke nek cah nyanyi. 16 Agustus tahun 45. Kok 16 niku? Salah no. Lah tak 17. seneni to. Nggih. Kleru le. Rungokno sik to, Mbah. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Jadi diundur sedina. Niku ngedoke 16 tapi besoknya hari kemerdekaan. Alah ya sak Brahma sak adik gelar kuwi. Nggih. Kowe ora ngerti kelakuane putuku. Pripun? Ya sak rangkung ngono kuwi. Kuwi nek adus sing ngedusi aku ya moh. Nggih. Nek ra sing ngeterne sekolah Sekolah, aku ngono. moh. Lah aku mulih tanggapan wayang ngene iki rak ngantuk. Isuk ra tak dusi, ra tak terne. Babil. Jam 09.00 isuk iki Babil gletak ning ruang tamu. Lah aku nglilir, "Bil, piye Le? Kowe kok gak masuk?" Aku mung mulih dhisik Mbah, pamit sik gurune kok. Oh. Berarti ki mulih sik. Ya, lah kok sedel engkasno. Anak gurune papat iki nggo tas kresek ya bungkisan. Lho, Bil diparani gurumu. Kowe ngalih Mbah, kowe mung tak omongne mati. Kowe nek ora bocah pinter. Putu sip niku. Putu kok pintere kaya. Bisa digawakno beras kalih gurune. Kowe ndang ngalih ya, kowe mung tak omongne mati gurune. Lah kuwi koclok kuwi bocah ora. Putu soleh niku. Aku ya ora wani nyeneni wong titisane. Bae. Lah diseneni. Awake panas. Ning jare Babil pinter golek dhuwit kae, Bah. Piye? Heh? Babil lho jare pinter golek dhuwit. Jare pas ranjenan klambeni to, akhire ya udo ning dalan kae lho. Aku ki moh disaingi putuku. Kok iso? Nyepeda ngono kuwi balapan karo aku. Terus? Mangan kuwi lho balapan. Lah kok jam 4 sore iki gak nganggo apa-apa ya arep adus ki lho bandulan ning ngarepan ngono kuwi. Lah Mbah Lurah ya kaya lurah ngene iki liwat. Hele, putune Kirun yane kok udo. Nyah tak wae 50. Lah kuwi pinter. Putuku diwehi dhuwit 50. Nggih tumbas kathok. Lah aku wong tuwek kan ya gelo. Nggih. Iki cah cilike 50 ndahne aku ya aku. Gak kalah. Aku ya terus gak nganggo apa-apa bandulan ning ngarep omah ngono. Lah kok wong liwat-liwat kirone dan kirone dan ngene. Jenengan aku ya ora wani nyeneni putuku mergo titisane. Bae. Nek diseneni awake panas. Iki gek lakon apa to? Run-run. Gak bahaya ta? Gak bahaya. Saiki iki anu para pinisepuh arep mulih. Ketoke dhuwit entek ketoke. Ketoke dhuwit entek. Ketoke dhuwit. Mendhet melih teng daleme. Monggo-monggo sugeng tindak nggih. Cek salaman. Ke salaman karo Brebes mili. Salaman nang Brebes mili niku. Lho, iki sing tak gumuni. Napa? Berapa detik to ki mau? Yaine Trisetyo itu hanya berapa menit mendapatkan 2.500.000. Nggih, Yai, nggih. Nggih Pak Dewan, nggih Pak Camat, nggih sedayanipun, nggih. Nggih Pak Dan Ramil, klambine kok iso amoh men to, Pak? Ngono. Mesakne kok. Badhe rapat to? Rapat to. Kae nggure kae polisi paling tuwek. Lah kok polisi paling tuwek niku? Kapolsek. Sek seke wis pol. Oh. Dadi Kapolsek niku seke pun pol. Pol wis ora iso. Siap dan paling tuwek dhewe. 86. Pejabat bengi pokoke remuk remuk. Ning jenengan mesti nembe teng mriki to, Bah, pirsa suasana kados mekaten. Aku lagi iki lho. Nggih. Enek tarian donatur iki lagi iki. Mulane aku mung tak mati menenge. Iki tak nggo ning ndi ya ngono kuwi. Ha ning nggonku wong rek ning nuwun sewu. Berapa detik dapet 2.500.000. Lah nggih. Lah aku mau Mbak Cange nggih ning prapatan Sukoharjo. Mobilku nang kempes. Ya ta? Mobilku kempes terus aku ning tambal ban arep nambah angin. Lah kok kok daerah Solo ki enek mobil nyar gres Alphard kae. Nggih. 2.400.000.000 regane. Kuwi ya kempes, padha-padha ning tambal bane. Lah kok mobilku ki ning tambal ban ki enek ning kaleng bekas roti kuwi enek dhuwit 20.000 rupiah. 2.000. 2.000 rupiah elek amoh. Lah mobil Alphard enek dhuwit 100.000 nyar gres. Iki nginguk jendela. Nginguk keng jendela. Ngelokne dhuwit sing 2.000 kuwi. Teng jero umplung. Apa kuwi dhuwit 2.000 kuwi? Nilaimu cilik manggonmu nang umplunge tanggal tambal ban, nang kalenge tambal ban. Apa kowe iki? Ora enek regane. Iki lho dhuwit 100.000. Sumbare dhuwit 100.000 ngomong ngoten. Manggonku ning bank ning dompete wong larang-larang. Timbang kowe ning kalenge tukang tambal ban. Lah kok dhuwit 2.000 ora nesu. Malah guyu. Ora apa-apa dhuwit 100.000 kowe manggonmu ning bank ning wong sugih. Aku 2.000 ning kaleng ora apa-apa melu tambal ban ora apa-apa. Ning ya kuwi ning kotak amal ke sing enek kok aku kowe ora tau enek. Ngono. Dhuwit 2.000 wangsulane ngoten niku. Tak tokne saiki ben ndang dinggo cacah kan. Aku gak wani. Engko pas niki kula hapuse ben ora ditirokne sapa-sapa. Aku dhuwit 2.000 manggon ning kaleng ora apa-apa, ning ya kuwi kowe iki lho ning kotak amal, kotak yatim piatu kok sing enek aku ora tau petuk kowe. Kowe kuwi ning ndi Jumatan barang ning kotak masjid sing enek kok aku. Kowe kok ora tau enek ki ning ndi? Lah wong kene-kene iki padha guyu ki kira-kira ya 2.000. Biasane 2.000. Iki enek sing anyar iki. Enek sing anyar. Ayo kowe ya oleh bedhek. Ning engko nek iso tenan, berarti awakmu cerdas. Pitik jago ki ngendhok nang wuwungan, pitik jago ngendhok nang wuwungan. Lah ndoke ki glender kok genteng, glundung-glundung-glundung cebloke ning ndi? Teng pundi ceblok? Ayo cebloke ning ndi? Cebloke ndok kuwi mung ning ndi? Nang lemah no. Ora iso. Pitik jago ngendhok nang wuwungan ning genteng, glender glundung cebloke ning ndi? Nang lemah. Ora iso. Gravitasi mesti lak isor jere ra iso. Teng watunan. Ora iso. Suket. Kowe iki mikir piye? Pitik jago kok ngendhok iki. Lah sakniki ceblok apamu? Ya ora ceblok. Wong pitik jago kok ngendhok gobloke ram. Lah iya. Ayo, iki tak tokne bentang dinggo cacah kae. Sampe tak takoni saiki. Apa? Niki lak teng desa Padasan. Dusune Padasan. Teng mriki kondang piyayi kakung niku kuat-kuat kabeh. Iya. Nuwun sewu lek kon menek wit kambil rosa-rosa menek mesti iso kabeh. Ning teng Padasan enten piyayi kalih sing mboten saged menek. Sinten namine? Solikin. Duk. Amir. Duk. Sapa? Puji kali syukur. Lho kok saged puji? Sampeyan ra ngrungokne pidato mau. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah. Berarti puji karo syukur gak iso manjat. Manjat kuwi. Aku kok ya goblok men kok. Pitik apa sing mlaku ning ngulon? Ayo kowe. Pitik walik. Ora iso. Pitik cemara. Jago, jago. Ora iso. Babon. Gak iso. Pitik napa sing mlaku ning ngulon? Pitik koetan. Menak ae. Pitik jenengan ngertos? Pitik jago kenapa yen pas kluruk kok merem? Lho, mpun terah ngoten. Ah, ora iso. Saking Gusti Allah nggih ngoten niku. Enggak bisa. Sebabe apa kok merem? Mergane wis apal, lek ora apal mesti maca dheke ngono. Sakniki telek pitik apa sing ora mambu? Kuwi ngawur lek kuwi, kabeh telek pitike mambu. Oh, telek pitik apa sing ora mambu? Telek lencung. Ora iso. Telek pitik jago. Telek pitik walik. Ora. Telek pitik napa sing mboten mambu? Telek dipoto. Der. Lah jenengan mau ngendikan pitik napa sing parake ngulon pitik koetan. Lah sakniki nak pitik madhep ngulon buntute teng pundi? Ya nang etan. Ana mboten saged. Lah nang ndi? Teng bokong. Der. Tak takoki saiki kethek. Sampeyan ngerti kethek? Ngertos. Menek ning wit pelem. Nah ta? Nggih. Njukuk pelem. Wit pelem. Ah, bar kuwi medun. Medun. Nah ta, medun. Lah, kethek medun kuwi sing teko lemah ki apane dhisik? Eh, modar kowe. Sikile sik. Ora iso. Buntute. Apa, Pak? Aku ya ora iso. Apa, Tem? Ndase riyen. Kowe iki goblok men to. Ben dipikir ketheke dhewe, apa kowe kethek? Nyapa lah aku. Kewan apa sing ngengkel? Wedhus. Apa? Lah kewan apa sing ngengkel? Apa? Wedhus. Jaran. Kethek. Lho, lah kok saged? Lho, ngengkel. Mboten enten lho, Mbah. Kethek kok ngengkel. Ngengkel. Lho, kethek kok iso ngengkel. Kewan apa sing ngengkel? Wedhus. Lah napa kewan apa sing? Kethek. Kok iso kethek ngengkel? Ngengkel, ngengkel. Ngengkel. Masa kethek iso ngengkel niku? Aku kethek berarti. Aku iki tau. Apa? Ora wayang kulit, melok wayang wong. Pripun? Wayang wong Sirwedari, lah Pak Surono biyen nek dadi Anoman ra apik. Sae. Lah kathoke diwehne aku. Nggih Dik Kirun nggih kenang-kenangan. Kathok Anoman. Kathok Anoman. Anoman. Tak nggo ki angel ram kan kathok kethek kan bolongane telu, sikil, sikil, terus bolongan buntut. Nggih. Tak nggo ungkak-ungkik ki angel bareng tak nggo bolongane tak kek ngarep pas. Walah niku buntute benten, Mbah. Benten niku buntut. Ya kur jengongok ngono. Lah nek Anoman ku ning mburi iso ngene, buntut pasangan. Iki lho tak macane. Tak wacane, Pak. Iki lho tak wacane. Dalang ki yo merenan. Aku seneng kok ngene iki. Mboten sing bener niku tak wacane ngoten. Iki enek layang tak macane. Niki enek layang tak wacane. Nyah. Jenengan wae oleh ngendikan. Oyok-oyokan. Oyok-oyokan pripun jenengan? Padha omahe kok. Iki enek layang tak macane. Kliru. Lah sing bener. Iki enek layang tak wacane. Nyah. Jenengan wae. Lah nyapa aku lek ngendikan tak macane. Tak wacane. Nyah. Jenengan neh. Ya wis iki enek layang tak macane. Tem sentem. Wow. Lah kok ya pas kabeh. Wong kuwi kulino ngladeni dagelan sak ngalam donya. Nggih, apal. Dagelan sapa sing ra dijak deh. Kula mboten ngejak niku kersane. Sing penting ampun niku lho setunggal. Bah, tulungi anakmu, Bah. Klaten, kowe nang Klaten kowe gak lucu kowe ta. Karo pelok. Tak umpane apa-apa ora dadi, Dik. Lah kok arep dibaleni iki mau. Niki jane nggih mudeng, sungkan kalih yaine. Iki lho. Surate pripun? Anu njaluk kacuk biru iki lho. Bah, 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 ampun tarik, ampun mateni wingking, Bah. Apa? Kacu biru. Lah ya Pak Yadi bakul buah. Nyuwun gendeng kurang titik kok. Kurang wulu niku. Oh, cebutne. Terus dipetot kaya ngene. Nyuwun diwut-diwut. Nyah ngono. Kacu biru ki apa mbok ora? Kacu biru kagem Bapak Bema. Alah ngono kok ya diwaca. Wong matane PC Dik. Kowe bawa ben bawa, ben bawa. Yo pelok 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 pelok. Bawane napa? Aja lingak-linguk. 750 kok lolak lolok. Mosok 750? Gelem ya ora mono, ora gelem sakmono kok. Mesakne mentem. Biasane 400 mangan golek jaba iki. Bawa, Tem. Ya sak karepmu kok bawane apa. Niki sura. Iki iki lapangan lho iki. Aku jengger lapangan ngene iki ngesakne sinden-sinden iki lho. Lah napa? Lah aku nderekke Pak Anom mulai tahun 86 87 lho. Nggih. Sindene jek Bu Yatmi almarhum, Bu Tatnita almarhum, sing tengah Darsini jek urip kae. Nggih. Yuh, aku naruh sinden jam 4 wayang bar mesti galingane saya ini. Pas lokasine teng lapangan. Ora enek jeding to, ora enek toilet. Lah kebelet. Ngene iki mudhun jam 4:30 ke kebelet. Lah aku rak ya kebelet, aku wis pipis dhisik lungguh ning isor wit gedhang. Nggih, ben resik. Bu Yatmi karo Bu Tantinah cincing. Kebelet. Yes. Pipis kok karo karo muni tok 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 tok. Lho lho. Apa kuwi? Mbah, pipis kok tok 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 tok. Yes, lah aku nang ngarepe bareng pethuk aku. Wong edan, nang kono wong edan, wong sing lungguh aku sik lho. Dek iki sing keri lah kok tok tok karo muni aku mung mangan apa to Yun? Tak sauri mangan diesel. Tang bawa. Sinden mriki mbok menawi enten. Ora ngono. Iki jek cilik-cilik kok. Sinten wonge mboten gelo Sukoharjo kok mau pameri ngono. Lha pripun? Lah kowe wira swarane Mas Kak Mas Yoyok ke yo yo. Wau Pak MC urung Pak Lurah ya ngono. Ya suara beda, tampil beda. Dagelan nom kok ben payu. Payu 750. Nyapa lungguh langsung ngadeg kae kok. Nek lungguh ngono nyapa? Lungguh ngeten ben kados sinden swantene beda, gak kaya wiraswara niki. Oh nek ngono kuwi beda. Swantene beda. Sebabe dalan angin diganjel tungkak. Angine dadi cilik, mergane mboten brobos swantene. Wong suarane tok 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 tok. Mboten. Mboten. Lho, benten to? Bismillahirrahmanirrahim. Sinten wange boten kela. Ijo sing apik tenan kaya. Jos apa bolak-balik jegok kaya kirik ngono. Jegok pripun niki dehem untuk pelega tenggorokan. Jan fotokopine Nak Yarto sampeyan iki. Nggih. Tilemawon dadak nglilir keragapan kraya kraya. Bar iki muni dehem nek. Cuh. Lah kok pun jenengan bedhek niku lho. Niki ben lega tenggorokane. Ngono ki nang Jawa Timur Apri Mimin. Nggih. Sandy barang wis lumrah. Jawa Timur nggone swara ngene iki. Nggih. Ya wayu, susune ya digedhekne. Napa? Irunge ya disuntik. Numpak kol iki ditekoni kernete gak nyauri belas. Tandak. Nggon kowe nek desa Jiwan. Banci-banci. Nggih. Turun mana, Mbak? Meneng. Mudhun pundi, Mbak? Meneng. Gelem nyauri sak kecap tok. Jiwan. Gedhe. Lah niku angine brobos, Mbah. Mboten diganjel. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kecandak mung mangge kuling Ganti suara lanang ben variasi. Mudane awakmu asline lanang. Nggih. Aja jegok kae. Jegok pripun dehem kok jegok. Lah suaramu kaya kirik kok. Lho ngenyek. Nak kirik mboten ngoten niku lho. Nek kirik kirik niku anak asu lho, Mbah. Piye? Niku kirik. Piye piye? Kuwi kirik cilik. Kirik cilik. Lah nek mboke kirik. Mboke kirik berarti wedok. Piye? Kuwi wedok. Wedok. Lah nek kirik lanang. Kirik lanang benten melih biasane manggone ning pinggiran kota jaga pagere Cina, herder utawi bulldog. Sing piye? Asune gedhe niku lho, Pak. Cangkemmu asu tenan ya. Malah apik iki karo malah apik kuwi. Timbang cangkemmu jan kaya asu tenan ke jan. Saderenge asu juguk niku sing marai slentem. Aku apa ya kewan berarti ngerti. Ilmu kucing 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 cilik. Cilik wedok napa lanang? Ya cilik sik. Wayah mik niku. Kucing wedok. Nak kucing wedok nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Piye? Mesti ngeten iki. Oh. Nek mboten percaya rekam nek enten anakan kucing setel. Mengko ora moro. Yo ya ora iki lho pecinta kucing. Sik ta, apa cangkemmu ngemut radio iso. Suaramu iso memper tenan koyo kucing. Ilmu perhewanan. Kuwi lho kucing wedok piye? Nek kucing lanang, kucing lanang. Kucing lanang medale wayah dalu-dalu, wayah adem-adem. Piye? Mesti kalih tingak, tinguk ngoten. Wah, hebat tenan. Niku nek ilmu perhewanan kucing. Wis kewan nang kampung sing gaene nggo besaran kae. Nek wedhus, wedhus cilik wedok napa lanang? Wedhus cilik. Cempe, cemek. wayah mik benten melih. Piye? Ngoten. Nek wedhus wedok Nek wedhus wedok kados umume. piye? Wedhus lanang. Lah, nek wedhus lanang khusus, Mbah. Suwantene khas. Jenengan tanglet Kulino kulino nginceng wedhus. Lanjut bawane. Apik iki. Noleh nganan lan ngiri. Hop, wedok. Kok kapakne kuwi? Dikempit. Ben ngopo? Nak ngadeg niku ben mboten brobos carane dikempit. Terus suarane dadi Cilik. njajal. Lho, nggih ta? Kuwi ora iso ditinggal to? Mboten saged. Kagem ngetes. Oh iya. Dalak-dalak nyapang. Lanang. Dengko. Wedok. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Tiwas tiwas digagas. Wedok. Jebulane Jan jan ngemu rasa pukul kuwi ya. Cengkok. Lanang. Amung Wedok. ngi Bosok cangkemmu kowe. Lanang. Saiki golek sego sak pulukan kok ya ngene Tem. men to ya. Lek pinter saiki lanang wedok bareng, ayo. Ayo. Saged, Eh? saged no. Piye njajal? Lanang wedok bareng. Bareng. Ayo. Mung tujune. Biyen iki Pripun? jos sih. Kaya wong loro sing nembang. Hah? Kaya wong loro. Lah nggih lanang wedok bareng. Bareng, heeh. Ayo baleni neh pripun? Baleni ya. Mung ngoten ya. Mung tujune. Nong. Nggih ta? Winong, nyapa cangkemmu melu ngono kuwi? Lah diwangi Winong kok ya mesti iso ora. Lah. Lah sing penting kan lanang wedok bareng. Heeh, ben ta meteng kok ya. Nah. Bendang batin niku. Nene. Wong liya tan padha pirsa. Jas tenan iki multi talenta. Sampeyan sok ya anggere wis lulus terus pamit karo abahe, mesti iso viral kaya Cak Percil kaya Oh, bojo barang. liyane ra iso, ngene iki ra iso. Ra iso. Iki dina iki pokoke tak tugasne ngapalne tembang-tembang sing ning TikTok. Nah, Anggo nek sing viral-viral sing apa ki sing dandang gula, pangkur, Nggih. Asmarandana, Sinom, kuwi tugasku nek kowe TikTok. Sing TikTok. Tampil dengan lagu TikTok. Nah nggih, sing sing viral Sakarmu. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing, jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. To, ganjil to. Pripun? Ora pas blas. Pas niku. Sing sing sae. 用那个飞了呆，用那个飞了呆，就飞了呆。Terbang fikis dong, terbang fikis dong, dir dur deng. Deng fikis dong, fikis deng. Deng fikis dong, fikis deng. Nyinyu fikis dong, yo dir dur deng. Sadaqallahul adzim. Tuwapuk lambemu. Lha sing teng TikTok ngoten niku kok. Mangsa kok lagu apa? Nggih mboten enten artine. Oke, tibakne apa Mbak Cangik? Lali janjine. Ya, iki. Yes, ya. Mbak. Sapa jenenge Mbak? Diajeng karo Mbak iki. Ya, tang apa gintang. Iya, Duk. Ha, ya. Lali janjine. Lali janjine, senenganku kecilik niku nggih. Nah, iki jan aku leke sing menik-menik. Ngatekno, ngatekno. Yo, nggih lho, Pak. Nggih. Ya loro. Nggih. Nggih. Ki lintangi mambengi wis tayupan ning kene san. Wis mudhun panggung wis gulung-gulung deh. Ampun nggih. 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 Halo Mas. Halo, good night. Sugeng dalu, Bah. Sik to anu Jeng, suaramu gedhe men. Nggih to. Kempiten kenceng. Niki wae mbrobos angine. Brobos berarti iki. Lah dikempit riyen. Piye Mas carane Mas? Coba Mas. Dikempit ngeten iki. Ngono, lah aku jarian apa iso ngene. Nggih digantel to. Ngoten. Lah kuwi ra dikempit ae wis nyelempit kok. Ya nek kowe kok. Lah jenengan dek pirsa men to Bah nek nyelempit. Aku apal to nduk tuwek ya pengalaman to. Lah kuwi putune pirang-pirang abahe kok ya. 15 tahun kepungkur. Sopo? Monggo dipun aturaken lali janjine. Dados. Hey! Luar biasa. Lali janjine. Nggih. Menika wonten nawala, Bah. Nggih. Saking Pak Soekarno Cahyo Saputra. Laladan Palur badhe paring pisumbang swanten bawa sinom. Lah monggo. Mangke kula caosi wekdal wonten gara-gara. Oh, ngaten. Kalebet ingkang kepareng WA menika mangke kula waos wonten ing gara-gara. Gandeng abahe mangke bar limbukan kudu jengkar. Kula suwun nggih penutupan nggih tamba kangen sumrape kabeh para warga masyarakat ing Padasan mriki. Apa kuwi? Jula-juli, Pak. Oh iya. Ah, mumpung Cak Bagus wonten iki. Nggih. Aku wis pirang-pirang dina kudu ngidung. Perjalanan nggih kudu ngidung. Nggih. Oke. Ngadeg yo. Sik. Jula-juli ya. Oke. Modele tuku kayu arep mancing lak numpak gethek. Modele leh pengen ayu raine glowing sikile mlethek. Ngono-ngono wis susume. Mangan manisan lak durung mateng rondo Padasan ireng-ireng rambute rambute Bu eman-eman ayo nandur sing kena di pangan. Nok alam donya dulur pira lawase dibaratno wong mampir ngombe. Ora sedang mangan Mulaya sing rukun karo tanggane gotong royong nyambut gawe eoae ya iyo iya iya. Lapis kental baris gotong royong nyambut gawe. Maca bismillah pungkasane alhamdulillah. Kaya-kaya bapake apa Ketoke yen dadi wong sing sregep ngibadah ben uripe saya barokah. Alon-alon yo Cak Bagus sing alon-alon jula-julin retek sing alon alon menyang Jombang lo Cak mampira sing nek lemah genah akeh wedine kauyo turi-turi putih ditandur nek kebon aku ngalah bapak mbok kira kembang apa kembang kembange menur Ana alam donya ayo sing jujur, ibadahe kanthi tafakur ben uripe panjang umur. Turi-turi Bareng. Ditandur neng kebon aku ngalah bapak. Mbok kira kembang apa? Kembang-kembang jati dadi wong urip sing sregep ngaji. Ora lali karo bapak umi ben uripe saya mukti. Turi-turi putih ditandur neng kebon aku ngalah bapak. Ora tau metu iki. Nggih, iso wingi kula nggih. Mbok kira kembang apa? Joget papan mundak kecakot, pentil sawo sakentol-kentol. Aja pegatan yen isih abot, aja duwe bojo loro ndak mendoso. Awan-awan aja menek kates, tuku serabi diwadahi kardus. Dadi prawan aja kenes-kenes, kapayu rapi disusul wedhus. Mangan dondong rasane legi, wong dondonge mateng ning uwit. Wong modele brondong Joko saiki, rambute gondrong ora geblek duwe. Wong modele sepeda jengki, setire cendhek dukur sadele. Wong modele arek wedok saiki, sayake cendhek ketok udele. Wong modele bocah saiki nek pacaran nek kandang sapi, ora ngerti sarpol PP patroli bareng digetak watuh katoke keri. Dunduring Randune garing salumpring susu bajing, ana arek wedok rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing gering. Otok-otok Unine tekek telo garing, jenenge gaplek, sandal kayu arane teklek. Wong ayu metu bengi alah betah melek. Cekap semanten.